rabbil alamin. Alhamdulillah ya Dol. Ya, puji syukur ana ngarsaning Gusti kang Maha Agung piyuh luar biasa. Warga masyarakat Sumberjo, Karangbendo, Ponggok, Blitar. Disapa dulu para penonton. Ya, ayo. Ngaturaken sugeng dumateng sedulur-sedulur guyon mata sedaya. Khususnya ingkang wonten area dalemipun Bapak Widianto Sumberjo Karangbendo Ponggok. Ayo. Apa? Ponggok. Aku nek kena baju kopi rada bindeng. Oh, gurung kena banyu kopi rada bindeng. Akeh Angel digawe ngomong ya. akeh. Nggih. Iki matur sembah nuwun katur dumateng Kang Hamengugati. Kang Hamengugati Panjenenganipun Bapak Widianto dalasan Ibu Amin. Weh, sing jatane duwe perusahaan gede. Oh, duwe perusahaan gede. Ngerti ya kowe? Jagal ayam. Jagal ayam. Penerima ayam. Ngedoli lho. Oh, Niat saya teko ayam. saya teko perdagangan khususnya dagang daging ayam. Oh, ngono. Lan pentol bakso. Lan pentol bakso. Pentol bakso. Wis dahar pentol iki mau. Alah. Ya, pentol kotak-kotak iki lho. Ning ndi to ana jenenge pentol ya bunder kok kotak. Nek yo tak makan baru bareng kok pidek terus tak makan. Kotak. Heeh. Iki niat lan hajate tasakuran ngitanaken Kang Putra Kinasih panjenenganipun Nak Mas Hafid Khairul Ihsan. Padha jenenge. Ya padha. Ihsan padha jenenge Karo sapa? Pondaan sing omahe padha. Karo adik Khairul Mustofa. Tasakuran Khairul Mustofa sekeluarga. Oh ngono. Nggih. Kok adik iki lho. Iki mau tulisannya adik ya. Tulisannya adik cuwili. Lah iya. Heeh dipujekno nang ngarsaning Gusti. Nggih. Muga-muga sing kitan enggal-enggal saras. Enggal sehat, Iso nerusno cita-citane piguna tumrap nusa bangsa lan agama. nggih, Abid Bisa dadi putra sing saleh. Abid ceria dalam karirnya, sukses dalam studinya. Amin. Istilahnya piye? Istilahnya adik sing digitan ki wis rumangsa seneng. Dene apa gelem sunat pokoke ditanggapne karo guyon baton campur sari. Lah iki contoh bocah sing pinter. Pinter ya. Bocah sing salah sijine bocah pinter. Belum sunat nek ditanggapno cak percil CS. Bocah ngerti, Bocah ngerti. ngerti lek arep poso ora ada. Bener lek arep poso nanggap guyon mater kanca-kanca ben nyambut gawe. Nyatane dulur-dulur mriki tansah apa tertib. Heeh, guyub rukun. Wah, jan penonton tumplek dadi siji. Nggih. Tak sopone? Monggo. Bu. Pak. Waduh men kok. Ayo area ini kemarin sudah disurvei sekitar 1,5 hektar. Full penonton. Aku pengen kekompakane warga masyarakat Sumberjo. Nggih. Mana suaranya warga masyarakat Sumberjo? Iki sing kene urung iki. Kene ben dahar cilok sik daerah kene. Mriki pun jenengan tiyang Sumberjo sanes. Nggih, Sumberjo nggih. Karangbendo. Oh, Karangbendo. Sing kene Karangbendo. Heeh. Sekali lagi. Mana suaranya Sumberjo? Aduh, ki luar kopake luar biasa. Terasa loe sik ngomong putra-putrine ya ora sempat nyauri tapi tujuane padha kangge maringi idi pangestu dhumateng ingkang dipun titanaken. Betul, uga didongakno mugi-mugi Bapak Widianto ugi Bapak Khairul Mustafa sekeluarga Nggih. sabubareng anakno tasakuran mugi-mugi tansah pinayungan dening Gusti. Amin. Mangke rahayu wilujeng. Amin. Pinaringan rezeki kang barokah, diparingi kesehatan, diparingi umur sing panjang. Enggal iso di izini tindak datang Mekah. Amin ya rabbal alamin. Iku sing baku. Amin ya. Ngene Gong, iki apa itu? bengi iki awake dhewe menghibur warga masyarakat Sumberjo Karangbendo Ponggok Blitar. Ya. Mula iki akeh banget
persembahan sing bakal diaturno kanca-kanca saka guyon maton. Nek ya aja lali. Apa? Nek diwae campur sari guyon maten nek kono panggung mesti ngemutne dipasang para dulur-dulur. Betul. Masalah keamanan. Oh ngono. Wis ana amanat saking Bapak Babin Kamtibmas setempat. Polsek Ponggok. Apa, Bang? Hati-hati tentang keamanan, hati-hati dengan barang bawaan panjenengan semuanya. Ojo nganti barang berharga panjenengan pindah ke tangan orang lain. Ugi ingkang kastolare alit, ugi putra putrine tansah ekstra dipun awasi. Betul sekali. Mergo iki penontonnya akeh banget. Kumplek bener dadi Sing siji. bener nek arep iki wis. Iki bener ya. Bener iki. Heeh, ben aman. Aman ditukokne jajan, bari kono wis kuwareken bubuk. Ben ora njaluk bulinan sakmono bali. Alhamdulillah wis. Heeh, Gong. Ya, Ngene. bener. Iki ora